warahmatullahi wabarakatuh. Kenalkan nama kula Marcelo Andika Putra Muhammad saka 8C absen 26. Kula nek kene jelasaken kayang kitir. Kecuali rek yo komen, like, and subscribe. Dolan kitir ingkang kula umarti Rama ing Malang. Rama kula wangsul menyang Malang esuk 21 Mei 2001. Kula niti bis akas asli Jakarta 10 Mei 2001. Wiyose Bu dan Ibu pepingan kula wangsul, kula mboten saged wangsul amarga kula isi skripsi ing kampus. Saged wangsul yen sampun rampung skripsi Samarinda 1 Juli 2000. Putranipun Ibu Siti Lestari, kancaku Ahmad ing Sleman, Yogyakarta. Ahmad, aku ora bisa menyang omamu. Aku ora ana biaya mung yen ana rezeki. Aku mrono Bandung 1 Januari 1999. Kancamu Ardian ingkang kula umarti Mas Widi ing Surakarta. Mas, kula nyuwun dikirimi kitab lan hadis ing Malang mboten wonten. Kula nyuwun saged nggih Malang 2 Agustus 2002. Adine sampeyan. Terima kasih. Acara di subscribe.